Aku to, Dot. Wes strese no we. Ora aku. Mate guyu-guyu dhewe tak sangka kono lho. Nah. Nah. Wes strese we. Oga. Lah kok guyu-guyu nyapa? Kelingan dukun kae lho. Wah, jangan-jangan we dipelet ya dukun kae. Mbah, Lha kok iso guyu-guyu? Kelingan. kelingan aku pas ini kudu guyu. Patah iya aja kok kire. Gak boleh ngono kuwi. Lho patrah ngono kok. Wah, we ketoke njaluk ditambakne we. Njaluk we kan nek dukun to? Oh, Gak cocok we nek dukun no. apa? Go nek kiai, po nek anu ngono no. Lho kok duwe kenalan? Nek kiai kene umbruan. Lho pegamu lo ngencuk. Bolomu ngono kuwi. Kuwi kencuk kan wis beda sisi lain to no. Cek to, wis apa kae? Yo Gus, kiai, pokoke iki kastane iki dibawahi sak trit ngene. Dhuwur kok. Aku nek 3 tahun 4 tahun karo kuwi. Praktek nek omahe kono. Roh to. Pasiene akeh lho. Iya, nek pasiene bareng akeh kok. Di pondok ya. Duwe. Pondok apa? Jenis Gak salah pondok bambu apa pondok opon lho. Udu pondok lor omongi ae. Mosok Aku tau roh iki. Wonge putih to. putih heeh, pokoke putih kayak Cina lho pokoke. Iki kan enek Ireng tandane wong lurus sing ngono kuwi. hmm. Dek lho omong aku keturunan Persia karo Cina. Bahasa apa, Be? Kok Persia Cina barang? Gus, Ya pokoknya Gus barang. lah iki lho nganu kelingan dukun kae to. Ceng bagaman ya. Iya sing kaya kire lho. Duh, Mosok aku cekelan kuwi. Oh. Wah, jan kebayang-bayang kuwi an. nipi barang Ketok tenan aku. anu kae kecot buntut kae. Iya. Kecat buntet lho. Jan. Pusing aku ya. Ya iki. pas to iki 2 pasien. Hmm. Ayo moro nek mek Gus. Somari ora. Jamin to wong enek garansine kok. Nek ngaruh urusannya bergaransi. Oh, Oh, iya no. jane orang yang dukun, baku, mani kongkon Oh, ya baku. wis, ayo rono tapi bayar se. Saiki ya? Yo aku kan calon to. Oh, no. Iya no. Bayar. Wong kene calo kok. Utang. Bayar ono aku. Wes kowe mesti ya. Aku duit. Piro? Wong sitok iki biasa iki 2 juta, 2 juta. Larang Ram. Iki ilmune iki kasta tinggi. Jaminan tapi iki ya. Loh, jaminan wis stempele MUA. Ya wis. Oke, mari aku pokoknya. Mari. Untung aku nggo duwe. Yo ngene iki ngerti kabeh to lek iki duwe Iya, iya. akeh to. Awakmu sa mungkin Oh, kanggo oh, duit itu. yo pantes e to. Wong yo kanggo dhek Aku wis barang. untung iki paling 5.000-an iki paling iki. Mau yo pas berarti. Eh? Pas to? Dari Piro, nomor Mas? aku stok yang Iki tok 2.000 loro 5.000. Kan pas to? loro. Loro. 5.000. pas, kok. Nah, Loro. yo Wes lu tak kei wae, dene kakawukane. kasar nyaur. Ngono lho. Nah, nyaur awakmu tak susui 1.000. Oh, pas to yo nggih sangu-sangu to. Ya aku. Kowe pas kok njaluk susuk. Pas no. Lah iki kelaku iki Kan Duite? Kan mbok kekne to, iki kan mbok kei. Oh. Dadi pas sing tak susuk iki to. Oh, Ngono iya. lho. Ya. Yo, Wis. saiki ya. yo saiki to engko selak nemen, Ya, selak iya. kasep engko. Yo sak wedi sak nemen. Dadi epilepsi engko lak suwen. Iki lho nggone. Lah kok menek ngene? Iki anune iki. Apa jenenge iki padepokane iki? Gus, ngapunten. Wure ram ini ya. Panggung. Ngapunten. Mboten usah rame-rame nggih. Niki Gus tasik film. Perlu saiki, Itu jane kula buka ya. Gugah sampe gugah. Gus. Aku iki wirid le. Merem. Alasan nih. Wirid iki yo gak kudu melek. Nah, terus Yo merem barang gak apa-apa sing penting kan atine to. Atine nyapa? Atine maca le.
pinter ahli surga. ahli tenan guys. Tenan. Si nyekel kunci surga gitu. Ya iki to. Andalan rekomendasi wis masuk dong. Masuk. Piye iki Gus solusine Gus kancaku peh ngesakne aku. Lan apane anu tak jak guyu isin dhewe aku Gus. Isin. Dalan yo isin lho guyu-guyu. Tak cekel guyu, tak Omah aku. guyu. Gak izin lho kok. Tanya apa, Mbah? Lho Gus, kok panggambah tak kaplok. umpane kalau gak ngono. Nah aku le nuki gak izin malah tak ubengin desa-desa. Untuk duit. Wah, Kita apa ngono ya? Loh. Oh, masuk nang ngono no. Tapi yo aku yo ngesakne. Gus. Ngesakne rugi nek ku Oh iya, Sujud. batu elek di oret-oret kuwi ya. sujud Wah, sujud tak kira duret-oret, Mbah. sujud lho. Iku lek mah nyemplung nek anu nggon ge masak kuwi. Enak obat lho iki le. Pengen mari to. Ya pengen no, aku ngesakne kancaku soalnya, Gus. Ngesakne apa nih? Ya nek guyu-guyu nek dalan. Tapi yo gak anu le gak gratis iki. Yo sedekah sak ikhlas. Lah kuwi lho. bayar neh. Ya bayarnya to, Pret. Aku duwe pondok lho, yang kok santri-santriku mangan opo nek gak ngono. Ngoten, Gus. Padha karo sedekah. Iki Golek kan amal ngaos to. jariah. Kan ngaos to, Gus. Iya iya. Ngaos. Lah yang Bener ngaos. bener bener. Ngaos iku kudu bayar. Ya kuwi mau. Betul iki. Aku blantik kok. Gak apa ya, Gus ya? Diblantik iki. Gak apa-apa. Loh, gak apa. Kuwi yo Lah halal. ngomong mbok kong bayarne. Ya Bayar blantik. Wah. Bayar prakteknya dhewe no. bayarne berarti. Ya bayarne. Pret. piro? Piro, Gus? Tak ikhlasnya Sak oleh. ikhlas lho. Lah Saiklase berarti saiklase Minimal toh. piro? Aku wis gak ngarani sak ikhlas lho. Ikhlas ya. Piro iki? Di ngopeni santri-santriku Ayo, akeh ayo, nek piro? 3.500. Mangane berarti akeh no, Gus. Ya akeh to le wong jenenge santri pondok. Mangan, popok, Gak le. sotek barang lho, Mbak. Di atas di mulai 8 tahun lho pondok anu nih. 8 tahun Murid bawah apa ke atas? di ke atas to, enek sing umur 50 barang wis. Wis koloten lho berarti. Wong jenenge santri. Ngaos ya. Iki saiklase iki enggak ngarani to berarti Gus. Ora ngalani lho, ora ngarani. Minimal yo Saiklase kok mali to no. Ini juga saya ikhlas lho, wis to. Pokoke saya ikhlas. Santriku akeh 3.500. Aku panggalan. Kantongi kabeh kudu enek duite. Mau piro bet wi? anggur enek piro iki? Loro. Saya ikhlas lho, saya ikhlas. Ikhlas Mbah kurang mari Saya ikhlas. ngitung Mbah. Penting ikhlas lho, Pret. 3 tambah 3 piro? Hah? 3 tambah 3. 3 tambah 3 songo, Mbak. Pas. Tak ikhlasnya to, Mbah. Saya ikhlas. Gus. Ojo mbah lho. Eling-eling. Gusmin. Gus. Kose to. Kose to. Ini pengen mari apa ora? Itu jadi Tak ikhlase. saiklasi. Wis sebenarnya aku ikhlas ya, yang penting aku mari. Donganane sele ya. Nggih. Nggih, Gus. Bocah cilik. Iku Oke. Gus. Tak kaplok iki. Melok-melok rame tak kaplok iki. Meneng sik dirungokne dhisik. Iki donga sing sakral lho. Kok asing ya. Aku ki kuwi mung donga setengah nyanyi lho. Loh, Loh, tenan Gitu to. ya. Soalnya aku roh. Seneng kok. Tak kaplok pisan. Iya kan. Apa? Podo kaya kebun kae. Masa? Di sini iki. Wah, tak sifatnya plak Podo abu-abune kok pedus jalan. Iki tangan nek kene aku roh. Sok. Heeh. Lah ambune lho podo kok ini demen. podo selentang-selenting, Jon. Rasane aku lho. Mboten, Mbak. Ora, Mbak, ora Gus. Gus, mboten. Ora Gus piye tak sirati banyu. Gak lah jarene koyo demen kok dukun kok. Wis le. Ngono kok iki berarti. Iki didom cah loro lho. Di
unjuk napa disirame, Bang? Diombe, Diombe. sedina 2 botol. Lagi Iki sak botol, Gus. Sik durung ngono sik. 2 botol cilik akan enek to. Botol cilik. Ya Oh iso alah. nek botol. Bisa iki, Bang. Iki kan gede to, Le. Siji. Dina 2 botol. Nek kaya sedina sak botol gak mata edan. Oh kae. Berarti iki sing akeh dhewe ya. Aku dulu juga dia. Banyu kok enak ya, Bu. Iki Araska, Le. Wow. Piye to iki? Ben iso Ben ses. waras ngono. Senses, Le. Wis ndang mulih. Waras kae, Monggo. waras kang. Wis rasa pidato ndang mulih. Wis ngene tok berarti. Ya wis to, mulai nyapa to nek kene iki pondok pesantren. Wis ndang mulai, Le. Gus, Ya, tak jerenge kula matur suwun ingkang kathah nggih nggih. Gus nggih suwun. iya ya moga-moga ndang mari. Wis yo akeh-akeh. Suwun Gus nggih. Kantor. Mana itu? Gah sik aku arep konsultasi aku pribadi yo. Pribadi nek kene barang itu. Konsultasi. Bar ki santriku teko wae Gak mangan. apa iya aku ngelok mangan kok. Wis Lho, kok tau. tak tani kono ya? Gun biasane base camp. Oke, wis. Los. Terus suwun Le ya. Nggih nggih monggo. Kowe nyapa Le ora mulih pisan. Sik to, aku curiga aku, Gus. Kancane wis mulih kok panggane Aku kene. curiga. Sik to. Anu to iki. Dukun to? Duduk Le. Alah, lah Duduk. kuwi lho. Aku iki sik aurate tak tutupi Le. Kowe lho lanang tutup aurat barang. Oh iya. Lali Le. Alah iya tak buka lho. Apa? Tembok buka. Sarungmu. Ojo Le, aku ra sempakan. Oh, dukun to. Tak Ki- bacoki lho nggo kancaku. Ngene lho. Urane lho ya. Oh, Aku tak omong terus terang. lah kudu soalnya aku gak nganu. Asline aku demen. Lah iya to. Wis ojo banter-banter. Krungu iku. Wis adoh. Hmm. Berarti kene uang tutup hidung iki. Aku terus terang gak duwe duit belas. Lah kene dikai jutaan kok. Biaya pondok Le. Kode pondok apa? Pondok bambu kuwi. Aku duwe pondok. Alah gak Lor mungkin. kono. Pondok pring. Lor kono. Alah pondok pring. Ya sejenis kuwi. Lah iya wis to. Pokoknya ra enek Gak uang iso. tutup hidung. Ki nyebar sak RT. Iki tak kelola manajemen ki 4 tahun lho Le. Terus itu to. Dukun. Bar ki Gus. Terus dadi apa neh lho. RP mbituki wong akeh ya. Aku autodidak Le. Gak iso. Aku gak iso diapusi. Untung aku gak cedel Le. Lah iya, timbane nyebar sak RT lho. Yo. Wah, dia utuh ya Le. Gak masalah, penting pokok 300. Lo ngatur telu ya. Tak kayak papa deh, tapi ijol susuk. Apa susuk? Susuk Kok susuk to? wis tondang tak susuki wis duwe-duit to. Iya. Piro wi? Piro ro telu Saloke nek kene papat. Lho. Nah. Njaluk piro? 300. Tak kayak papat. Kan pas to ya, malah muncul. Seneng to? Iya tuh ya. Heeh. Heeh, iki aku pun yo. Wis udah mulai. Iki aku nyeloke Mbah apa Gus iki? Nek saiki sembarang ya. Nganu rek ae yo. Kok rek tak kaplok iki. Emang Thank you yo, Oke. matur nuwun. wodo-wodo. Le. Pokok apan rene aku njuk dhuwit 300. Oke, pokoknya sangu lho Le. Oh, nggih susuk ya? Oh, no. Kudu cepak susuk ya. Iya. Ya wis, aku pun ya. Oke. Rek.